aja mung para kura liyane sing tak tandhingi. Napa ngawaga Prabu Basukara sing bakal mupuh sayembaramu. Durung tau krungu kondhange Narpati ngawangga. Napa wangu Prabu Basukara tau tato bedah kutha mboyong kulit muspira. Wih lah ngedir-dir sih. Gede pengaribawane. Ya. Anggep iki. Waduh. Ya, lagi pisan. Pindho. Median. Median. Sira tak kudang dadi satriya kang utama. Ayo, kowe kudu bisa netepi tembung bedah kutha Mbayang Putri Kunjara Ratu. Iki kunjaran Paman Ugantama. Wah, tak jabret asaku Paman. Yen pancen ora kena tak iman, pengkene aku bakal tegel karo kowe. Wis dadi anteping Gantama. Sapa wae kudu bisa ngasorake yudaku. Yen nganti ora bisa teges, ora bisa dadi pengayoman lahir batin tumrap Drupadi. Ngene kewujudan penjalukmu dene iki. Sikra kang bala kuningal campur samya medhali lir bakret wilating kanta cayang nguncang niti benjang Putra Surawilaga kaya putra singa wregil pasti jonggo tandanya mengambak boyo menika Paman Harya sing pundi ing
sampun mandhap saking Pandhapi Pancala. Kados pundi pawartosipun anggenipun Yayi Prabu Kurupati nglamar Dewi Drupadi menapa sampun pikantuk damel kepareng kula cumedhon dawuh paman. Nadyan kula mboten kantun ing Dursasana cumedhon dawuh. Teng putra pun Sindunata cumedhon dawuh. Kula teng putra Kartamarma cumedhon dawuh. Kula teng putra pun Surtayu, kula pun Surtayuda tatangantun kula swatama lelamen. Betul hati kula kudruwa gati cumedhon dawuh. Anak Prabu Basukarna Kang Rayi Kurupati sampun pinanggih kaliyan Prabu Drupada ugi sampun ngaturaken wasing gati anggenipun kepengin nglamar Dewi Drupadi. Kakang Pembang Durna ugi amimbu lembak ing sengawit pangangkah ingkang Rayi Kurupati mamrih tanpa sayembara namung bawanipun Gandamana menika gembela rumaos sekti mandraguna mila tan mendha ing pamiluta. Raden Gandamana puguh netepi ing dados panyuwunipun sinten kemawon kedah anglebeti sayembara. Pramila dinten niku Kang Rayi Kurupati sampun tata-tata rumanti kaprajuritan lenggah wonten sakjawining kalangan sayembara. Kula suwun anak Prabu Ngawangga sampun ngantos nggegakaken Kang Rayi Kurupati kepareng paduka kersa nglebeti sayembara lumawan Raden Gandamana supados sembada mboyong Dewi Drupadi kagem Kang Rayi Duryudana. Oh iya. Kula namung saking dawuh paman jiwa raga kula tombokaken mulih kasembadan sedaya Kurupati. Dursasana Briwelan kowe saadimu aja kering gawe. Coba urusanmu le mangan kuwi padha karo urusanmu le padu apa ora? Jumbuhna. Urip ngayom ana sak ngisoring gendera Ngastina, kowe mangan wulu penetu Ngastina, mula buktekno sepira setiamu marang kakangmu lan ratu Gustimu. Nggih. Wis tak dawuh. Gandeng sedaya sampeyan dawuh mbuktekne kapsetene dhateng Kakang Kurupati lan kasetyane kula suwun paman ya kudu mleboni sayembara. Nggih, mang buktekne tenan anak sampeyan iki sepinten anggenipun paman nggadahi tekad mujudaken kersanipun Kakang Kurupati anggenipun kepengin mboyong Drupadi. Mula pati engko kudu perang iki. Yen ora perang kebangetan uripe. Terus ta. Nek aku wis gelem perangi ngapa gunane perintah kaya dapurmu barang kuwi. Halo tak jangkah dhewe rampung kok le. Ning mengko aku dikira pamer, ya ta? Maka nalika aku diajar Gandamana mbiyen aku iki jane ora kalah ning ngalah aku iki. Mergo aku iki pekewuh karo gurune ya sawarga sinuwun Pandhu. Yang aku ngalahke Gandamana apa ora gurune belani wong murite kalah mesti gurune ya isin ta. Ning aku sabar kok le. Mula dadi elek wujudku ya ben bakune watakku watake ya elek kek. Gandamana ku mung jumbuhke. Watak ora bejaji nek dipamerke anak-anake. Menawi ngaten paman monggo. Enggal-enggalanya ketipapan sayembara. Kula kepengin muningane menggah sepinten kekiyatanipun Gandamana paman. Nggih monggo. Ayo nggih anakku Kurawa enggal tata-tata sing duwe cekelan dadi watek dhewe-dhewe. Karepen bisa mimbu santosan ing ragamu. Nyedhaki papan sayembara tak kudang arabekno Ratu Gusti nggih anakku Parasata Kurawa. Mangka hangro suruh sumber linggu bumi kunjing manungga kuntor nyenteng kumbang salah limbah panumambang
Surbayu Paman Gondong Liya aku kan bakal mupus sayembaramu mula tak jaluk gulungin genggoro sayembara Durpati bakal tak boyong marang Praja Mestina wis dadi anteping nekati Gondong ngono sapa wae bisa mboyong Durpati waton wis bisa ngasorake yudane Gondong wah ya yen ora bakal mupus sayembara makna sastra jendra mulat kena cicok mantramu buat dalam rancang kelang corak untuk saudara Yan. Wong-wong apa penting? Ya, bener. Pamer.
Entel. Woi pian. Parah. Ayo, sopo mukul saya baraku. Yan. Yan. Ayo, gitu kali. Ya. Ayo kau saya tak yang maju kau saya. Ayo maju kau saya tak. Aku rela kau saya tak. Ya. Maharu jangan ganggu. Ya dah. Macetan ora kok anggap iki ini mundur kabeh. Kalau ora cukup aja kok ngajoni. Mangsa imbarane tangan kono. Sawangen iki ora kok ngawong kok Prabu Basudarma. Sing barang ngrampungi sayembaranmu. Ayo, mau maju, nggak mau.
kura-kura liyane sing tok tanding. Napa ngawangga Prabu Basukarna sing bakal mupuh sayembaramu. Durung tau krungu kondhang Narpati ngawangga. Napa wangu Prabu Basukarna tau takon bedah kutha Mbayangurip Muspira. Weh lah ngedir-dir sing gedhe pangaribawane. Ya. Anggep iki. Waduh. Ya, lagi pisan. Kepindho. Median. Wah, ya. Iki curiga tanggalmu. Bolak peteng kowe. Wah. Hot hot bo. Bian. Mundur. Langing beliau mangun kondang Tuhan harimang pelir lengo pantokanin Kurupati sira tak kudang dadi satriya kang utama. Ayo kowe kudu bisa netepi tembung bedahku Pambayang Putri Kunjara Ratu. Iki kunjaran pamanmu Gandamana. Wah, tak jabut asaku paman. Yen pancen ora kena tak iman, penggene aku bakal tegel karo kowe. Wis dadi anteping Gandamana. Sapa wae kudu bisa ngasorake hitaku. Yen nganti ora bisa teges, ora bisa dadi pengayoman lahir batin tumrap Drupadi. Penggene kewujudan penjalukmu dina iki. Mangkang grosur sumbar ya ngentel ke pa ayo pa yo pa
Wah, Edian. Kurupati ora bisa timbang kesuwen nyepet meripat tanpa wajib Bandung Bondowoso iki. Danging sasmi mangku tonggene para putraku Pandhawa kang tak tresnani ngunjukake puji syukur ngersaning Gusti Kang nyipta jagat. Dene pun ibu lawan sira kabeh tansah pinaringan dening Gusti. Ketitik wiwit lakon bali segala kula ngandhiri kalenggan iki. Pun ibu lan sira isih pinaringan wilujeng niskala ya nggih. Penandang kang abot tumraping aku lawan sira bisa dilakoni kanthi rahayu kabeh mulya awit saka pangaimaning Pangeran lan pituling Gusti ya nggih. Meningi kaluhuranipun Kanjeng Ibu mila kanthi menika boten wonten ingkang saged kangge panonopan gesang kula sakadang. Namung kejawi Gusti ingkang nyipta jagat inggih Gusti kang Maha Nirah. Ingkang kababaripun siang Pandhawa kula sakadang namung pasrah sumalah dhumateng ngarsaning Pangeran Ibu. Saka bagi susedi jemurung dene sira datang ngutangake manembah kumarang kang nyipta jagat kulub. Nggih, anak bocah gagah Bratasena. Ana apa kundi buku? Sawise sira dhawuh kelawan Bathari Naga gini awit dawuh saka Pulun Bathara Buku sira kadhawan tetep mapan ing kayuwangan Sabta Pertama kemang apa teka sira mopo kulub upama sira gelem jemondhok ning Sabta Pertama peniburan sira sakadang ora bakal kedaran-daran urip kaya mengkene. Jalaran bulan kadang-kadang padha melu nempel katrimaning uripmu ya nggih Bratasena. Kundi buku kang tak peteni. Mulane aku mau condone Saturdawa. Jalaran rasaku dulu gelem diajak mukti. Bratasena kaplalah mati bareng karo babuku lan dulur-dulurku. Tinimbang aku mukti merga saka melu bojo. Kasunyatane kelabuhanku isih dibutuhke Dribrayan. Buktine aku bisa nglabi wong negara Kacaka
kanthi mateni Prabu Boko Ratu Buta kang armangsa menungso. Bener apa kang dadi aturmu Kulpurkudara kanthi bisa mateni Prabu Boko mau tegese sira Kuluk wis bisa merdikake uriping para kawasan Eka Cakra Bratasena. Tasaning Pangeran pancen mengkono. Aku mung dadi lantaran kunthi ibuku. Kula nuwun Kanjeng Ibu semanten ugi pun permati kanthi kula ngupaya boga kangge adhi kula kembar pranyata kula saged damel atut anggenipun jejodhoan Resi Sagotra kaliyan semahipun ingkang sawit boten saged atut Ibu. Kepala nyata permati pun Ibu kenekseni bab aturmu kuwi. Sabanjur inggih anakku Pandhawa pun Ibu kepengin mudan marang sira kabeh kajaba tekun pangibadahmu kuwi banget wigati lan aja nganti ditinggal ning uga singkira watak durgama dursila durjana durna lan kaping 5 yaiku durcara ya nggih. Kados pun diwerdinipun lan babaranipun cemadhong dawuh Ibu. Durgana kuwi tegese ora antepan miyur tekate langsung ngulunggi. Ngerti ya nggih. Watak ora antepan iku mbebayani bebaseni tunggak madoh. Arep mati diurip-urip bareng urip malah mbilaeni. Wong kang miyur tekate mau padatan gampang digrenahkan dibujuk manis manwara ya nggih. Nggih. Kaping pindho yaiku dursila kang tegese wong kang ala bebudene. Sekabehing larangane agama padha ditindakake. Tundane wong mau datang dabu kebengan utawa gondelan ya nggih. Ora neh yen urip persasat aji godho jati yakin ya muluk. Inggih Ibu. Kang kaping 3 yaiku Durjana. Tegese watake seneng colong jupuk. Kaping 4 Durnala. Yaiku terbi watak srai dengki. Seneng adu-adu utawa tembak cucukan. Inggih. Dening wekasan kaping 5 yaiku Durcara. Tegese kula ngumbar janji nanging nyuwayani ya nggih. Liman perkara mau sila bisa nyingkiri. Lan bisa nyingkiri yekti bakate nuntun uripmu dening kang hanggelar jagat ya kula. Inggih. Kawulan dipun Kanjeng Ibu pundi? Para anak-anakku padha tak kudang tansah ngagem marang hamba liman perkara ya kang sinebut Pancawarga Kuluk. Apa sing dikarepake Pancawarga meneh pundi Ibuku? Pancawarga iku dalan kang hanjut marang kautaman Bratasena. Yaiku Widadda, Wicaksana, Wibawa, Wiraga lan Wibisana Bratasena. Kuwi apa kang dadi werdine Prabu Kundi? Widadda kuwi tegese sembada bangkit ngintasi karya. Bebasan bisa nggelar uga bisa nggulung. Banjur Wicaksana yaiku tabri ngungak kahanan mulut ing nalare. Bisa nimbang bener lawan luput. Setengah ora tumpang suh lamun nibake sakabeng karampungan. Ora milik gendong lali ya nggih. Dene Wibawa yaiku darbe daya pangaribawa. Lakune kudu sabar, sugih pangapura, kang sarta ngajeni marang penuling liyan. Sabanjure Wiraga yaiku ngurkepiraing tata krama, tansah gawe semseming liyan, lan bisa manjing ajar-ajare Kuluk. Iya. Ingkang pungkasan yaiku Wibisana. Tegese mabi marang bebener. Nadyan kadangi pisan yen luput kudu dipidana ingkang satimbang kelawan dosa lekutane.
Wong kang wibisana yaiku watake legawa seneng ngudi marang jayaning kautaman ya nggih. Inggih Kanjeng Ibu, mugi-mugi para putra saged angrasuk dhumateng ambek panca warga menika wae Kanjeng Ibu. Waton ngagem paugeran teteken-tekun mesti tekan gegayuhanmu nggih anak-anakku Pandhawa. Dadi atur-aturan miturut manut semangat maring Gusti. Dewi sikil lan utomo apa kaya mangkono nedhengi imbal pangandika nggih Sang Ratu Kunti dalih para putra Pandhawa tataning sing abiyasa Lanang indriya mangun gun kandhuhan rimang kula nuwun Rama Penemban abiyasa sarawa paduka wonten ing padepokan Manahilan kula ngaturaken sungkem mugi kunjuk ing sahandhap wadya karo Kanjeng Rama Penemban ing Saptawarga. nadyan kula sakadang ugi ngaturaken pangabekti kunjuk dhateng Kanjeng Hyang ing Saptawarga. Iya ini pundi tali brata apa dene sira Puntadewa Bratasena pernah dilawan gambar ingsun tampa ing lega tiyang sungsun saka milikun kabeh wayahku Pandhawa. Penemban ketingal sepang para paduka Penemban kepareng Kunti saha para wayah cumadong dawuh Rama. Iya nggih. Prita tatangku iki kang sepisan mertui marang Karajanira Sulambah putuku Pandhawa. Bagya mulya tiyasing pun bapa dupi nyumurupi sira anakku kabeh padha tumurah rahayu. Pun bapa milik kajunjung asmaku jalaran akeh pawarta kang tak tampa. Menawa sira kunjang Pandhawa jroning nindakake lakon kang sira sandhang katon oleh padha ikhlas. Kang nyinambar rasa ikhlas mau mahanani ora ing sabet penandangmu Kunti. Duh Rama Penemban ngurmaosi Kunti dalah anak-anak kula menika wonten ing ingkang nglampahaken mila sedaya ingkang kula lampahi namung kula sumanggaken dumateng ingkang nyipta jagat Rama Penemban. Iya kanthi tekun lan kandeling panembahmu marang Pangeran ora ngokan menawa sira saat najam kabeh padha jinangkung dening ingkang nggelar jagat nini. Ngaturaken kenging nuwun Rama Penemban. Mligi kanggo putuku Pandhawa sethithik pitungkasing pun kangge marang sira aja kok dilalekke ya nggih. Inggih kados pundi kang wayah Pandhawa cumadong dawuh Kanjeng Hyang. Ngene nggih punta lan adina kabeh. Sira iku atmajaning Narendra Tama. Dasar ibumu tutur sing ratu Bintara. Wiwit sira brol lair saka nggawa garbaning ibumu wis padha kesinungan jiwa kasatriyan. Gandeng sira wis padha ngancik dewasa. Jiwa kasatriyan kang kebak hambek utawa budi luhur mau wajib menawa sira tindakake ing selawase uripmu ya nggih. Dene kang kababari sepisan
tansah rumeksa marang karharjaning bumi kelahiranmu. Kaping dwi tansah ngayomana marang para kang padha manembah ing ngasaning pangeran kahanyipta jagat. Kaping 3 kudu tresna mribul sasih marang para kawula dasih. Kaping 4 tansah duwe janji uga angandhemi marang sabda kang wis rodar. Geneping kaping 5 yaiku kudu tansah tunduk dundur kanthi dasar adil. Yen to limang perkara darmaning kasatan mausih kasaya marang putuku Pandhawa ing kono sira lagi sebut sajatining satriya ya nggih. Inggih Kanjeng Hyang ingkang wayah Pandhawa nyuwun pangestu mugi-mugi mboten luntur jiwaning kasatriyan kula sakadang Kanjeng Hyang. Iya. Pone yang tansah paring pangestu marang sira sakadang nggih Puntadewa. Kajaba saka iku pone yang wis pirsa menapa putuku Bratasena wis kasembadan Palakara mantuk datari naga gini atmajane pukulan Bathara Antabuka nalika lakon bali segala-gala. Gandeng Bratasena wis palakrama mlemurih adile anakmu mbarep Puntabaya kudu enggal nglakoni palakrama kundi Rama Panendan menika jundha saat kalian batos kula pilih anak kula Punta tumuli enggal palakrama Panendan. Bedhelen dadaku batinku gemeng ngono. Bratasena kaselak kepengin barka kanggo ngomong wanita. Kepriye nggih Puntadewa? Apa sira keduga minangkani pamruping Hyang Saptawarga mau kula? Duh Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu sesembahan kula. Menawi ngaos kula sampun pantes ngembat watang ing sakngiring turangga. Kula namung nderek dawuhipun Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Dasaripun gesang kula sampun ngantos dipunregeti ukara ingkang nukarta dhumateng dawuhipun para punden. Syukur bagi surunggir dinuripmu sira kebaki marang tata krama ketitik putuku Puntadewa tansah bekti marang punden kaki. Lekasmu iku dadi tepa tuladha marang para muda liyane kang wektu iki lagi ningsep budayane ya nggih. Matur nuwun Kanjeng Hyang. Kula nyuwun dawuh Rama lajeng wanudya pundi ingkang pantes minangka cadukraminipun kewayah Puntadewa Panendan. Sumurupa pundi wektu iki negara Pancala Radya ana sayembara. Isining sayembara sapa ingkang bangkit ngasorake kasektening Radyan Gandamana ing kono bakal kadhawake antuk Dewi Drupadi atmajane Prabu Drupada. Mara coba putuku Pandhawa padha ngupu sayembara mau. Sapa ngerti menawa ing kono dadi marganing Punta nggon bakal palakrama kundi. Mangun kang rumanglimang lena tanpa kanin yen tantusa minggu santiat utomo abiyasa kakek kula dini kunti ibuku pangrasaku asusantarta kanggo kang mutus sayembara perang Bratasena ingkang saguh ngayakardi Kanjeng Ibu saha Kanjeng Hyang. Kula maos bombong manah kula dadi Kakang Mas Bima kelarang ban badhe nindakaken kardi. Ora semenika satunggiling margi tumrap pamadyange kula badhe ngaturaken bekti dhumateng kadang kula werga Kakang Mas Puntadewa. Ingkang menika pun permadi piyambak ingkang saged mupu sayembaripun Paman Gandamana Kanjeng Hyang. Ya ana kene iki bisa mbombong rasaku. Hamardawa yuswaku bareng pone yang mirengake marang kabeh kesaguhaning sira Bratasena lan sira Permadi. Gandeng kabeh wis padha saged mupu sayembara.
murid adili prayogane putuku pendha kabeh padha budhal. Mengko ana Pancala Raden Gandamana arep milih tetandhingan karo sapa padha ladenana. Yen aja nganti kawis tarani menawa sira iku Pandhawa. Luwih prayoga yen to sira padha ngamur kawula. Kanthi mendha satataning Brahmana ta Pandhita. Awit yen Gandamana ngerti pun padha ingkang nglamar Durpadi, ndak kira dheweke mesti gegancangan ngurungake sayembarane. Jalaran Gandamana kae menungsa ingkang watake lumuh keputangan budi. Tur dasare uga seswani wong turamu pangku ya nggih. Inggih kisah kendhawu Kanjeng Hyang. Gandeng sampun prawaca dawuhipun Kanjeng Hyang. Eyang saha ibu kula nyuwun pangestu saha nyuwun pamit. Tumuli bidan utus sayembara dhateng Pancala. Aku kula pamit yang abyosan pundi ibuku. Kula inggih nyuwun pangestu Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Kula mboten kantun kula nyipati nderek Kanjeng Hyang saha Kanjeng Ibu. Iya nggih anakku Pandhawa. Pangkendhat pun ibu tansah maos donga suci kunjuk ngersaning pangeran. Muga entuk gawe laku mulan bisa bali marang mamahilan kang rahayu ya kulut. Jaya wijaya jayanti kanggo putuku Pandhawa. Muga Gusti Allah nyipta jagat tansah anil marang kang dadi langkungmu. Satemah putuku Pandhawa tunggul jurite lan kasembatan boyong Durpadi saka Pancala Prateng mamahilan ya nggih. Sikra kang para tuminga
Sunat laju tindak ing sangya para Pandhawa. Anggelak lampah mulenggap pratopapan ing sedaya ing nagari Pancaradya. Manjing wonten ing madyaning wana dadak saka kandhek lampahing para Pandhawa papat yang songringking saking dadang mangure.